Wis lor, lor. Weh, saene ya lor ya. Ini kilo dulu koncek ilam kilo. Ya, Karo dong salame. Ya beli. Wis ngene iki sedengan ngene iki. Oke. Udange digoreng lor. Oke. Iki lho lur. Oke. Lur. Lur, iki babe karo buli arep golek lamtoro utawa pete Cina lur. Oke, Be. Ning ndi, Be? Iki lho nang Tegal Kidul kuwi lho, nang Tegal Kidul kuwi lho, Nduk. Iya, iya, iya. Wes ayo lur, ayo lur. Ayo. Bulik melak lor. Bareng pokoknya. Oh lah kuwi lho, Be. Ayo iki. Heeh. Iki dah. Oh, Iki. ya. Hati-hati, Be. Tenangno tak ewangi. Nyo buli. Kuwi Ceklen kuwi lho buli, kuwi lho. Ujung-ujung. Ah, kuwi. kandolane orang gadak. Nyo. Ah. Iki lho. Wah. Akeh tenan iki. Ih. Nyo buli. Nek iri kayak ngesore ya. Iya, ben gampang taruh bawah ae. Endi? Kene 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 kene. Kene ndang ya wis. Yo. Sik, gantolane ya. Heeh, kandolane. Be ku wis banyak sing kering ya, Be. Oh, coba sing kering. Oke sing kering wis telat iki. Babe jane katwinganane roh jane. Tapi iki bene sing nom iki dipeki sesukne, Be. Heeh, nya iki lho. Sing Kayak nyebule. dipeki sing tuweke. Ah. Wong ki engko arep nyampuri sayur asem lho, Be. Oh, kuwi Oh, kok. alah, Oh. nggo nyampur. Lah, Nyampur. lah kok enek sayur asem campur nganu. Kantor. Ya ndak sedep engko. Oh, alah. Yo, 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 yo. Ujung kono, Buli. Kono ujung kono. Tak. Sik. Oh, nom-nom, Be, gak usah, Be. Tak usah kuwi ya Gak usah wis. wis Wis bene. diecol dene. Heeh, Sesuk ya. dipekine lek wayah nganu, lek botokne. Kae lho nang kono kok lho, Kak. Ndek ndi? Kae. Ono. Lah iki enggak nih? Hah? Ini, Amit. Oh, ndak sik 6 kuwi. Oh, sik nom. Oh, sik 6. Nom. Oh. Oke. Mana lagi? Ini. Wih, Soale kaset do tuwek pisan. pelan-pelan. Ah. Oh, iku masih ada. Oh, Kak, nek jalan iki wae. Ini. Nah, Buli. Ya, Tak tiungne. heeh. Sing kae. Waduh. Ndang. Nah, iku. Lah, wis iki. Do tuwek soalnya. Wis cukup aja kakek Buli wis cukup Oh, ya. bengi campuran ae. Ah, ya. Ge rasa-rasa. Heeh. Rasa-rasa. Heeh. Wis lor, ya? lor. Wis, saene ya lor ya wis ya. Iya, Wis udah. dipekne lor. Iki ge ambon-ambon iki lur. Lho, delok iki. Wis ayo wis yo. Yo, Wis. Yo lur yo. ayo. Saiki ndelok Buli masak. Oke, Iya, Be. Lur. Ayo balik ayo. balik. Lur, saiki babe arep mbantu Buli Ya, ngonceki kluwe. Heeh, Be. Iki engko ge sayur asem lur. Wih, jan cocok ya, Be. Cocok panas-panas lur. Heeh. Babi iki cocokan ya lur. Oh, tenan lur. Pokok sing mateng. kuwi lur. Tenan. Iya. Cocok iki lur. Wis ya lur ya. Ya. Babe tak ngonceki kluwe sik. Heeh. Heeh ta. Heeh. Ngompek suwe-suwe wae. Lur, ngene iki carane lur. Heeh. Nah, kluwe wis rampung. Ya, Babe Be. sekarang mau ngonceki apa lur? Manisa utawa labu siam iki lur. Oh, iya, Oke, Be. Lah, kan enek getahe to iki lur. Heeh. Babe arep gawe sarung tangan teko kresek lur. Ih, ben ra kena getah lur. Heeh. Oke ya lur ya. Oke. Babe ngonceki lur. Heeh.
Lor, Bulik sekarang mau bikin sayur asem, Lur. Ala Bu Li. Iya. Iki anak sedulur yang suruh bikinin sayur asem. Iya, Beli. Sayur asemnya warnanya banyak loh, Lur. Ada apa aja toh? Ada kacang panjang, kangkung, jagung manis, timun, labu siem, kluweh, terus kacang tanah. Iya. Ada toronya, Lur. Toro. Toro, lam toro. Lamtoro. Nah, ini nanti ada temennya loh, Lur. Apa Buli temennya? Boleh arep goreng udang goreng karo teri basah dikasih tepung, Lur. Ini nanti ada lagi, Lur. Apa Buli? Sambal penyet tempe kukus. Wih, jan ruwame tenan. Oh, tenan marem ki engko. Nek nggone sampean sayur asem iki campurannya apa, Lur? Boleh saiki tak mitili sayure dhisik. Iya, Buli. Wis dipitili ngene, Lur. Heeh. Kangkungnya dulu. Heeh, kangkungnya dulu. Heeh. Sekarang ngoncaki lam toronya, Lur. Iya, Buli. Tadi sudah sayuran dipetili, sekarang lam toronya dionceki. Ini lho ngonceki lam toro iki lho. Lor, iki bumbune sayur asem, Lur. Iya, Buli. Enek lombok cilik, lombok gede, bawang merah, bawang putih, miri, terasi bakar, Lur. Oh iya, Buli. Terus saiki dikai garam dulek, Lur. Oh gitu. Dulek entah. Heeh. Iki, Lur, gak sah nunggu umek, bumbune dijegurne dhisik. Oh, yang buat sayur asem Ditambahi ya? banyu, heeh, sayur asem. Ditambahi banyu ngene iki, Lur. Oke. Laosé dilebokne pisan, Lur. Ya, Karo laos. dong salame. Heeh. Ngene iki wis. Nunggu umek, baru sayurane mlebu. Ya, Buli. Oh, wis mendidih, Lur. Ya. Jagungnya dilebokne. Oh, jagung dulu. Jagung dulu. Karo labu sieme dilebokne dhisik. Berarti iku beli ya sing apa? Sing rada keras-keras, heeh. Sing atos asas direbus dhisik. Sama kacang tanahnya, Lur. Ya, Beli. Masuk sekalian bareng karo jagung, karo manis sae mau. Heeh. Luwe masuk, Lur. Ya, Terus sama toronya. lam toro. Lam toro. Ya. Lur. Dileboni apa iki? Gula merah dikit, Ya. penyedap, micin, Lur. Ya, beli. Sekalian dileboni asem, Lur. Asem. Nah, iki. Sekarang kangkung sama kacangnya masuk, Lur. Ya. Terus sekalian iki, Lur. Timunnya Iya, masuk. timun. Wis mateng, Lur, sayur asemnya. Ya, beli. Kok niki lho, ndek ambune. Harumane semerbak. Semerbak. Ya, semerbak. Enak seger. Ya, beli. Lintas. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, iki bumbune
udang karo teri basah, Lur. Iya, Beli. Enek bawang putih, kemiri, dong jeruk, kunir, tumbar bubuk. Iya, Beli. Terus marek ngene dulek, Lur. Iya. Kasih garam. Banyak dikit, Beli. Dikit ae. Oke. Kalau kurang ditambahi. Daripada keasinan lebih baik kurang asin. Betul. Lur, iki bumbunya udang, tak kasih air dikit. Iya, Beli. Sekarang tak kasih Lur, micin. Ya. Terus penyedap. Ben gurih. Diaduk ini, Lur. Ya, Beli. Terus dikasih tepung, Lur. Tepung apa, Beli? Tepung apa? Terigu. Oh, tepung terigu. Terus campuri tepung beras sedikit, Lur. Campur ngene iki, tapi titike tepungnya beras. Ya. Wis ini tok wis. Adonannya sudah jadi, Lur. Iya, Beli. Kayak gini loh. Hmm. Ya gak terlalu kental, gak terlalu encer. Iya, Beli. Wis ngene iki sedengan ngene iki. Oke. Udangnya masuk nih tepung sini lho, Lur. Ya, Beli. Masuknya adonan. Dimasuk nih adonannya tepung. Udangnya digoreng, Lur. Oke. Bahannya sambal digoreng, Lur. Oke, Beli. Lur, lombok sambal wis mateng, Lur. Ya, Beli. Lur, sambalnya repit dulek, Ya. diksai garam. Kasih garam. Micin, Lur. Oke, Beli. Penyedap. Tempenya, Lur, dinyatnya nih, Lur. Tempe mentah apa tempe anu, Beli? Tempe dikukus iki, Dok. Oh, tempe kukus. Lur, masak buli sayur asem rampung. Alhamdulillah. Saiki babe karo buli arep madang, Lur. Monggo, Be. Nah, ya Lur ya. Iya. Babe karo buli arep madang sik, Lur. Monggo, Lur. Iki, Lur. Babe sik dijimukne karo buli. Oke. Wah, seger-seger. Sugre. Wih, mantep, mantep. Duduhe buli. Heeh. Wis sampase wis kokean nampas kok. Jagungnya neh. Wis jagunge sitok engko jumuk dhewe, babe. Udang, beh, top. Heeh. Rine pira loro? Loro trine. Oke, sambelnya. Sambelnya, Lur. Tenan, Lur, sambelmu mantep lho. Nah. Duduk sedulur, Pe. Nah, iya to. Dulur pameri ya, Lur ya, ben pengen ya, Lur. Heeh, iki lho, Lur. Oke. Beh, Lur. Wih. Nah. Iki udang iki, Lur. Be. Udang goreng, ya ta, Lur. Iki lho, Lur, teri basah iki lho, Lur. Heeh. Wis, Lur, monggo, Lur. Monggo. Biar beli madang ya, Lur ya. Ya. Oke, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, Lur, maem, Lur. Lur suger kok, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Tenan, Lur. Seger, mantep, Lur. Be. Seger-seger kecut. Cocok sayur asem, Lur. Oke, Be. Sik, Lur ya. Babe Ya. madang sik, Lur. Dirampung nih dulu. Udah, Lur.
Kalem Buli. Semangat Buli. Mantep tenan lur. Babe mbok sambel lur. Iya be, pokoknya tambah sendiri be. Heeh. Buli repot tangane. Piye enake? Beh tenan Buli, enake gonggur. Alhamdulillah lur. Babe karo Buli lek madang wis rampung ya. Udah selesai lur. Iya be. Weh, mantep lur, seweger. Heeh. Tetep lur, Babe karo Buli ndongane dulur-dulur kabeh di mana saja berada. Ya lur ya. Tetep diparingi seger waras, sehat, panjang umur lur. Amin. Gangsar, lancar, berkah rezekine lur. Amin. Oke ya lur ya. Wassalam lur. Matur Matur nuwun.